Andraja lumit angemasi satriya prawira sumbagan ong wiratama. Satriya prawira sumbagan ong wiratama. Saat kotor gumrago nandang ingkang antun yudo silih kekalin dianggrebut unggal curit singolin lo ketaman rojolung Satriya prawira sumbagan ong wiratama. Saat kotor gumrago tandang ingkang atong yudo silih uge kalinde angkrebut unggal curit singolin oge taman rojolungi angemasi satriya prawira sumbagan ong wiratama. Jebul mung semono wong-wong Demak. Apane sing duwe biji mung semono apane mun taun kuwanene. Lho kudu wani prajurit. Aku ora pangling yen kowe iki pemanan Jawi. Pemanan kowe mentau. Bener. Mula saiki tak elingke. Sadurunge tumekeng pati. Lho, elingno. Elingno mukmin. Penjawi. Piye? Sawangen. Para prajurit Demak wis padha selang tunjang. Cetha yen to Demak kuwi wis ringkeh tata gelar ing perang. Ora mung kuwi. Uga ringkeh ing pranatan. Nyatane ora bisa ngrampungi sedane Kanjeng Rama Sekar Kingkin lan perkara dagan lasem. Bener. Arya Metaram. Aja mung delangap-delangap waton ngucap kowe. Ayo, neng kene ditemtokake. Sopo singgul? Jipang apa Demak? Bagus, jejeg ora bakal rubuh. Pancen iki sing tak enten-enteni. Nang ora bakal mundur saben sak. Maju buktekke. Hais! Hai! Us! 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 Wedula kowe Penjawi. Iki nadyan tuwa nanging nempiling sirahku ora bakal pecah. Teluk jenengku. Hus. Ha. Hus. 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 Awas. Hus. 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 Kakang Penangsang, Penangsang. Apa wis mbok petung kowe wani adoh arep kelawan Joko Tingkir Mas Karebet. Sing wis tau mecah sirahe dadu ngawuk pancen. Joko Tingkir sugih kendel bondowani. Loh, sabab apa ora kendel yen to mungsuh Harya Penangsang? Yo,
pancen kowe wis kalokengrat Joko Tingkir kang wis bisa mateni kebuedan. Samengko wis mbok tutuke karepmu, Kakang. Pancen wis tak temoho. Aku bakal mbacutake apa sing dadi karepku. He penangsang ten prayet no. Tanding kelawan Joko Tingkir bakal tak seblake dadaku sanadyan rangkepo sosro ane sunun jati marake kaporeng ngayon miras pantes ngiklo podo Prawira sing olehna prateng ngelalih ten pra yo penang sang Joko Tingkir keto kenaji Jawa kayu jan ora perang kaya bocah cilik aji perang kok mutiar bas kos ya Hati Wijaya kene orang gondro sepiro penangsang ke Taman Sinjang Waset mundur